koyo lorong ini iki rasane. Apa ini penaknya pon peh tengah luwe mbok lawe apa ya apa didelok ae tengku luwe delok ae delok lawe apa segeri ngene. Banyu segeri ngene. Segone. Peh lawung ndi kok. Ndak enak masak mboke. Jane ora ndek dhuwit apa piye lho. Dhuwit ora digunakne. Blas ora enak penake mancing ngene. Gel lawung. Peh pancingku ning endi ya ngene. Rumah aku tak dingin tak gowo. Apa keri ajak golekane sik ae. Endi ya gone pancing. Iki ora enak. Ning endi apa ning jowo? Ning endi ya lek nyala. Lali ya omare peh. Wah, pancing sitok gone ora karuan. Oh, ala iki opo sanding turun gua golek kok ngendi-endi. Jane lho, aku jane wong mau piye jare. Pancing sanding turun kok golek kok ngendi lho. Wis budal ae penake. Golek iwak sing akeh terus digoreng sing enak, garing, pas kemripik koyo payek. Bubuk kae kebak crita. Peh penake mancing ae engko lah akeh ngono. Tenan aku percaya lah akeh. Peh. Abang merang ra murup-murup. Pitik regane amblek. Kapan dong ngene iki puli ya? Ora nek rego sing apik meneh iki. Musim koyo ngene malah regane malah gak karu-karuan malah. Kowe nyapa nek kono iki? Ngkleng e. Mataku ora ngene. Nek wong bong merang angel iramu moe. Ora gelem murup-murup ket nang. Kowe wong ora bersyukur. Wis uripmu penak. Saiki wis duwe perusahaan kaya ngene iki. Terus wong ora bersyukur jajal kowe lek dadi kaya aku lek ora ngenes mbok ram. Gawani pancing. Yo melu aku melu nyandi lho. Mancing kono lho, golek lapo. Lah aku ora dipancing kok. Pancingmu kok kaya ngono kuwi apa kuwi pakane? Kok iso gondal-gandul. Lah pancing sitok engko lho ngolehne akeh. Wis to melu aku penake engko tak kei ndas gereh engko wis to. Engko mulai nggawa akeh nggo iwak. Gampang lek musuh aku. Ayo lek no kita kok seru mancing karo awakmu. Ayo bareng-bareng yo. Bubuk kae kebak crita. Kok dhewe merinding rasane. Ki ora wong blas. Ora wong blas ning kene. Mancing sitok ora mulai. Kayak gini kan nek dulu sapa. Bah, tak pindah kono lek no. Wong ning kene golek pakan. Bismillahirrahmanirrahim, gumkung yang leh. Kat jam 1 lho ambek yae ne urung leh wak belas ini ning dhewe wak bodohan. Suno ora geman belas iki, Pak. Di ini mangan apa nak bojone omah. Oh alah, wong ngomong kan ngarit yang dino lek. Berarti ra oleh. Kita. Oh oke. Apa ke? Iki kono. Perjian semua tuh nih. Kok merinding ya? Apa ya?
Lu gigit ae tenan. Nyapa ning kono dhewe. Apa iki jebak bayi? Kowe jare nyapa ning kene iki. Ngono, sirku niatin jare iki lho. Bejo mancing lho. Masalah, tiba garang-garangan iki yang usur-usur mancing. Lek mancing-mancing kene lho. Ora sarus-surus, meden-medeni wong wis kat mangkene ra oleh iwak. Dan jenenge gong ambek Juni. Kowe iki nyatu kurang penggawean. Mau mancing mbok yo bene jarahe ngono kowe cara kowe iki jarahe kowe piye perasaanmu? Di sini karo bolo kan mesti jual-jualan titik to. Mbok ora bener. Bocah rusuh-rusuh. Kowe mancing ning kono aja. Awake ora? Yo ora kene cukup, tapi kat mang yo ora oleh-oleh kok. Ndang medune gong. Aja awar karo bejan iki omong karo wong nguluk iki ndak enek bener yo. Ndang medune mancing kene. Yo melu rono. Ora iso. Lah kok nek melu kowe kudu karo pakan apa? Walah. Ngono ya. Iya. Ya wis ngono enekno. Arep tak rono dhisik. Yo. Arepmu. Tes dalane wangel iki. Dalane angel iki iso ora kok? Iso tulur. Gampang ya. Dalane yo enak jalan gayi. Kenake nyanyi endi iki lek maceng? Kono sing Kono ya. kono penak. Ayo. Sor lunyu. Hati-hati loh. Tumugo lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, suwi ini gini. Lah kat kubul, Gong. Ramen loh, ini rumahnya berarti. Kowe lho aku suno iso ora oleh lho iwak aku masalah. Lho ngono yo kok prateni lho. Iki nyapa dungi ning buimu ora nggo pancing dhewe. Lho aku teliti yo. Aku kene kok ndonga. Nek dungane iso ora bakal oleh bos larang nggo pancing. Lha kok nek pelayane wong mancing sapa sing dikoni? Lah. Ki opo to ngene? Suwene sak jam. Ya apa sih Bagong? Ki mancing ora oleh iwak, batu rujak mancing. Yo mulai. Iwak pai, pangan gerah gemangan. Jane. Jane iki iwak ngerti panganan enak apa ora to jane? Aku ngumpul aku. Piye? Kowe? Anyel ora lek kowe ngene. Wanyel lah Yan. Mulai ae. Iwak dipakan barang enak ora belum mangan lho ya. Jane iki iwak piye jane? Mendul. Iwak bisu. Gelau ini.
Pedret, tak bubur oleh-oleh. Semua. Syukur mancing ra oleh-oleh.